Lajeng dalu Mbak Pipit Palupi Setiana. Sri Palupi. Oh, Sri Palupi ya. Nggih. Mambengi ditengeri karo Mas Heru Sri Palupi ana Kalambret. Heeh. Ya wilujeng dalu Bapak-bapak lurah sugeng lelenggan. Tanpa kecuali wit saka Bapak Kades uga segenap perangkat tugu uga Bapak Sekcam sing keparang rawuh. Ngaturaken wilujeng dalu Pak Minto. Nggih. Kula nggih diceluk mboten ditakoni ya, Pak. Lho, ora Pipit wis rampung apa urung kan urung ketara ki mau. Oh, dereng ketara sakmen Heeh, saiki genti sampean. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu sedaya kemawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Shalom Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu, rahayu, rahayu. Wah, aku anggere nyawang sampean sik ketok ayu-ayu bening-bening semangat ki luar biasa. Mula semangatku ki aku lek noleh nengen, keselo kaya ngapa noleh nengen ngene iki ketok malih padang, awake pres sehat. Ning anggere noleh ngiwa. Pripun, Pak? Weteng dedet. Nggih, niki sedaya tasih semangat. Semangat. Semangat kompak anti loyo. Ya, kari sesuk ning Kuning tanggung gunung ning kerja tanggung gunung bar kuwi prei limang bengi 12 neh. Ya. Nggih. Bawa ya, Nak? Nggih, Pak. Nah, Semorondana. Asmorondana. Ya saking senenge iki kesengsem Morondana. Oh, ngoten. Semorondana. Nggih, sami kalih napa nika nyambut gawe disingkat dadi mbut gawe. Lah kuwi ra kenek. Oh, mboten kenging to, Pak. Wong wedok ki aja ngantek muni mbut gawe. Lah ben cepet lho, Pak. Mergo persepsine wong ki dhewe-dhewe kok dianggap sampean sinden omongane ngono. Alah, Pak. Warga Tugu niki lek ngarani nyambut gawe kesuwen, mbut gawe ning ndi, Bu? Ngono to? Nggih to, Bu? Lho. Ya lek ngantek mbut gawe. Lah pripun? Lek mbut ireng. Alah, rono neh. Rono lho, Pak iki. Niki napa, Pak? Asmorondana. Heeh. Tembangi garapane dhewe. Oh, ngoten. Judule Saya Tresna. Heeh. Mboten didrodok riyen. Sik lek ngono. Yo, Semorondana bawa dados. Kepranan sajroning hati. Iki Mbah Tenggur karo Mbah Harjuding selak keri. Oh ngoten. Selak kepengin nyawer. Heeh. Nggih. Sabar nggih, Pak, ingkang badhe nyawer sabar. Pun jenengan lempet riyen. Rina Mbah Karangsari wis nglempiti dhuwit puluhan ewu kengke pirang gebok ngono. Nggih. Heeh. Pancene gedhe dayane. Suwe-suwe saya tresno nganti tembus jroning saben bengi ora turu kelingan mani
karo nderek woro-woro ya nak. Nggih. Heeh, iki Balai Desa Pakisrejo tanggal 1 malam loro uga bersih desa. Heeh. Bintang tamune Abah Kirun sangka Madiun. Nggih, wow niku dalangipun. Dalangipun Tuletatit kalih kula. Ngoten. Mergo jane wingi tanggal 17 Agustus ning untuk pemasangan pendopo Balai Desa insyaallah tanggal 15 sampai tanggal 20 selesai Balai Desa Pakisrejo. Heeh, ngono. Mula ngenteni Balai Desane setahun nganggur iki disengko insyaallah tanggal 15 sampai 20 Agustus Balai Desa selesai, tanggal 1 September dinyar-nyari. Nah. Yo, kaya ngapa diangkat? Saya tresno. Ya, Mbak Pipit, Mbak Sulis Mandap sing papat ngadeg.
Yo. Cukup sak tembang bintang tamune diunggahke. Ha. Nggo Mas Dujo, Mas Jo Klidik, Mas Jo Kluthuk katuran minggah dateng sasana. Ah, tembange ala Dujo kaya ngapa? Langsung dados yo. Sik iki panjenengane sik ngagem-ageman. 3, 4 yo. Mita, Widya, sapa Kiki, sitok sapa 4. Wis gebraken nganggo ngenteni Mas Dujo. Lali janjine dhisik yo. Ya Mas, kaya ngapa? Satu tembang untuk menanti BT Dujo langsung dados ya. Kicau mania, kicau mania, gas pandangan, tigas pandangan dana, manukku siap nembak, paling kurang tak oya. Iya.
Sembah nuwun, terima kasih.